Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi genduk Niken Salindri. Bilih nuwun sewu sakderengipun Niken tampil yang penuh dan full, ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nggih, leres masane. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken? Nah. Nah, mumpung niki genduk Niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut ora. Ah, driji niku wae kok rambut. Nggih. Arum Bali menghormati Niken Salindri. Ya. Niken Salindri. Ayo, sehat. Alhamdulillah pangesune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegir Jagung. Nggih. Pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Derenge nggih dereng men ngono padha lho. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan lah. Nah, iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé melimpah ruah mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah, mugi-mugi kedepannya semakin ya, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak, mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik. Ya semakin rejo, semakin melimpah. Ya bolong mbok warna iki. Dikira aku goblok ngono lho, Pak, paling ya, Pak ya. Iya, mbok menawa dhek ora tega karo awakmu, ya. Kaya ngene wong tuwa iso ora tega. Lah, wong tuwa ora tega nek awakmu harus. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Nah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah ruah, gilingnya lancar sukses, akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, bermanfaat untuk masyarakat. Iya, Pak. Nggih. Ya kuwi lho, kiai loro kuwi ya numangsaku ya salim. Oh iya, salim ya nduk. Wah, ya ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lha kuwi sumpah yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwe ra ketemu, suwe ra video call sosok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku iki kangen lho, Pak. Aku dadi buka iki Pak Dalang tak pengen sare ben ra ngimpi. Lah lerengku kapan kok ora turu yo? Ya malah kesehatan piye ra ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe ngono. Sampeyan asline terah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya terah Klaten. Nggih, Cara Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Nah, iku yo ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho. Sak 2 tahun 3 tahun ngono. Iku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono.
Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangesune, Pak. Aja lali karo wong tuwa, bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora tak kirimi rekening aku transferen ngono. Ngono. Lho, Pak, yo kuwale. Lah apa? Lah kula sing anake jenengan dirose. Loh, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. ini Bukan tembung anaknya ndi? yang menyangoni bapaknya. Lagi iki aku tembung kok menyangoni. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho. Ah. Bunga. Lah aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Iku aku padha karo Yai Segoro. Nah. Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah ngono kuwi kan. Terus baruan nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet ngomong anak putune. Ya, krek aku ketok tuwek lumayan kok butuh barang lho. Ora teges iki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik kayu to. Bawa mboten Pak? Ya bawa yang neng gen CD atau neng YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sing ana CD barang. Siji yen kula iki saiki ora disetel. Iya, apa? Dadi PP yo. Kira malah di PP. Apa we? Tinggi kaset ngono kuwi to? Iya. Di PP. Iya. Iki malah dingi aku roh ning proyeke malah siji ora disetel candal-candal kowe. Alhamdulillah nggih. Abate lak nembang era sekarang. Saiki coba sing klasik luwih dhisik. Ya, Lah buktek lek mangkate niken salindri pancen saka gamelan, saka mayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning gawane apa nderek sampean. Kaya apa? Nggih. Yo gawane apa? Pelok menem. Ayo. Ya, belak-belak Yo karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya. Nggih. Enggak, gawane apa? Manut karo sampean. Ya. Nabian bendino tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. ora tau entek suarane.
apa-apa yo mesti iso. Terima kasih. Nah, sinaune mempeng. Yen was rima hingga ratri Awas. Oh, piye? Tak dulang suarane piye? Wes pokoknya nek mikir yo apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Beres. Mergo ngibarati bangunan iki pondasine gendut niken iki wis dakoh dhisik. Buat di tingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis dakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi iki mantep Sudarso maturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Ya, cok monggo. Nggih. Aku ngenteni tatamu genduk niki nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundhenmu nok ya bapakmu dhewe sinten mak
Nadianto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pikir Joagung. Sinten sing rawuh? Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim klamar warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe ya. Salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Nduk. Becik apa-apa ning apik pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diblontak karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Jenengan sregep prihatin sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados Mas TNI. ya bapake kaya ngene, anake kan dadi apa? Dadi pegawe no. Ning kono ki ora pegawe. Terus Grab. Kono ki ngojek Malah Grab tak kira pegawe. Nolak salira lho, pokoke didiken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Diniken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, luar biasa, kebaya dan jari. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya, ini dimanapun kebanyakan penampilannya, kamu saya terus ya Dok ya, aku ayah. Iya dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Sampeyan dianggap mati loh. Ora apa-apa kalau dipesen sik lah ning kono timbang antri. Akhirat kedudukan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Doa sebelum meninggal. Lah, wong bake dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Nggih, selamat datang. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kan asmane dawa. Napa? Hari Senin Sasar, Bu. Bapak Hari Wuryanto. Nah, Pak Hari Wuryanto. Panjenengan iki nadyan di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek ben ki nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati. Yo nok dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yo tembang alas sekarang kan. Apa? Alas. Apa kono Kuswitono boleh? Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek panturan. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa? Biasanya kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok.
Cak. Iya. Enak sing elek-elek ngene. Iya, kalau jelek-jelek gini kan setia. Jajali takoni Pak, niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Ngene nek. Senyunyur-nyunyurnya ya. Iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Tapi duwike rada sithik. Nah iki elek, utange akeh milih. Jajal milih Malah kaya remuk. Milih ndi coba? Saya tuh yang milih sing kayak Ya. Mas Dolan. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah. Dadi Tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya. Siapa? Pedus saya. Enggak apa-apa, pedus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat pedusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lemot. Malik. Lah sekagungan Dik Niken lah sing mari yo Dik Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ini Dik Niken. Dik Niken. Aku mesti ingat terus kalau cintanya itu cinta murni. Sampeyan yo kaya wedhus yo padha. Lah, kalau wedhus Dik Niken piye? aku yo ngerti kaya roh Dik Niken. Maafin nah nek kepengin kis wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah bokong. Gila. Oh, wedhus ta ya? Wedhus iki pipine nang mburi to, Nduk. Sa, ae iki dirimu ngaturke apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewolo. Iki ngaturaken lalaken mawon.